Andi arek iki. Jun, Jun, Jun. Wah, Jun, Don. Andi arek iki yo. Acelu ndak semaur meh turu. Wah, gerung iki watel temen. Jun, Jun. Mosok turu ayamene arek rek. Andi yo. Jun, Arjun. Jun, Arjun. Jun, Kok suarane Takim iku? Arjun. Takim temenan apa dudu yo? Deloke. Jun, Arjun. Jun. Waduh. Iya rek, Takim temenan kon. Jun, Arjun. Waduh. Ya opo iki? Api-api turu ae apa aku yo? Duh. Wedi aku nang Takim rek. Pas Takim ngamuk iki. Weru pas nek aku sing ngapusi ini. Ya opo ndredeg rek. Jun, Jun. Andi arek jirane. Sampai kesel aku ngeluki. Jun. Bukan tak penek lawang iki lho. Jun. Jun. Apa Kim? Panggone sing melung-melung. Kon iki lho suwe mulai mangan kowe iki. Yo celok. Aku iki konsentrasi nih sing le. Sampai entek suara kuwi iki lho. Ono apa rene? Ya bukan ose, aku iki tamu di kene. Kon iki. Kon iki suwe awak ngenteni sampai isin nang tonggo-tonggo mulih. Iki lho karo narik tok ngene. Aduh. Apa melong-melong? Aduh, jangkrik. Ya opo nih, Jun. Aduh. Kena sikil bareng salah. Wah, wis. Salamu dhewe. Sampai kena kuku-kuku barang biru kon. Lain arek iki. Wes. Ayo wes. Oh, cak aleman kon iki. Ayo mlebu. Kon iki ono barang. Aduh, sadar pedot maneh. Sale mek siji-sijine kon. Anjen wae ganti ku wis 3 tahun niku. Loh, Kim. Lapo kon kancingi? Oh iya lali aku le. Gendeng. Oh sing di rumah ya lali aku. Ya mangga pinar. Aduh. Gua. Aduh, kon iki ono ae kon iki sore-sore. Ono Sikil apa? dicepetna barang. Aku iki tunjuk sepuro nang awakmu. Mulai wingi aku ngek celana awakmu le. Oh, anjen kon iki pedes. Mangkane wong wis ngale mambune pancet. Anjen kon lek guyon kenemenan. Wah, jenenge guyon kanca cilik yang ngono iku le kon iki. Arek ndaro ae. Ayo aku rene iki tunjuk sepuro le. Masuk nak mbok sepuroni aku. Yo jane aku sik pegel ning awakmu le. Ojo tadi pendendam ngono le. Ndak apik ngono iku. Urip iki digawe santai ae. Awak dhewe koncoan mulai cilik le. Mosok kate tukaran mergo cletong, ndak apik blas. Tukaran iku mergo jabatan lho, cekne apik kowe nek TV-TV. Cangkemmu lek bantah pinter le. Aku ae golek kerja soro. Kadang seminggu kerja, seminggu ndak kerja. Mari ngono, oleh kerja sedina, 2 dina prei. Kok enak le. Apane enak cuk. Enak le akeh prei ini. Delokane kok gawe-gawe. Prei kan tene dina Minggu. Oh, jancuk pedes sih ndak nyambung rek. Lah kok iso? Oh, kon niku akan mangan kangkung sak ulere kon niku. Guyon le. Jane kon iki mending turu ae. Kon tangi nak berguna blas ngono. Oh, jancuk iki diterus-terusno rek. Jun, jalur rokok apa? Satu di blas aku le. Tungaren kon ndak duwe duit. Aku dirokok le. Dengaran rokokmu api le. Ya iya le. Ngene iki tepak duwe duit. Tugel ae kan rokok larang saiki. Tugel kebacut arek iki kon. Nemen le selain ono kabuse kon. Wis rokokan wis. Separuh Iki mana? aku ngetok ya. Yo opo ngetoke? Wah, malah koyo kretek jagre. Nemen ngene ngene. Sengal lek duwe aku iki. Tak kayak kabus tok kon.
Enak yo. Entekno iku wis, mari ku entek tak kei maneh. Kon kebacut kon iki wis kebacut kancane. Ngoyo ae kecu aku le. Yang penting kan enak le timbang ndak rokokan. Iya asline le. Oleh duit endi kon kok tukur kabeh kaya ngene. Ya jenenge urip le, kadang ndek ngisor, kadang ndek dhuwur, masa aku yo kepingin duwe rokok enak. Wah, kecaknya lambemu mulai omong ini. Pinter kan kon. Mas yo saiki cangkemmu didol tak tukune le, tak gawe nyabrodokan. Cuk. Ya iya. Oh, kon iki ono ae lek pantai. Oh iya. Ya apa ceritane le? Jare mari ketemu Bapak Ijo. Anu le, ndoles dicerita-critakno. Polahe akeh rahasia sing kudu dijogo jarene. Ya isin kon. Wong kon mari raup karo untukku. Oh, niki ngelamun ae. Wis aja cerita Bapak Ijo iki wis. Aku ate ngampu mangan awakmu. Mulai iso aku nak mangan blas. Bayaran sik esuk kan. Ya Allah, seakan merek ini duit takim tapi aku kabeh 250. Oleh ndak le? Iya iya, oleh oleh. Oleh le. Sik, tak masakno milih. Jangkrik. Ndak atur blas rek iki kon. Bahasa nemen kok musun. Enak kon mari ki. Mari ngambung tut mangan. Kon asing ya bantu di Arjun. Digawe rapi iki, Mbah. Loh, iya, sing roto le, sing roto, sak rai. Nggih, Mbah. Tapi apa? Bawis, paling perasaan tok ae paling. Suwe rek Arjun. Tinggal turuan enak iya. Aduh. Enak nek Jun, gawe Jun. Awak tak turus ya wis.